Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi yadana liyada wa mahkunna linahtadiyallahu an haddanallah. Ashadu an la ilaha illallah wa tahulla syarikalah wa ashadu anna muhammadan abdu wa rasul. Allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad amma ba'du. Kunjuk wonten ngarsanipun poro pupun den sepuh poro aji sepuh sarwa sepuh ingkang dahat kaula pundi. Wonten ngarsanipun poro alim, poro ulomo, poro kiai, poro santri ingkang rinten dalu tansah ngandeng widha suci wahyuning ilahi. Monggo panuntun kiblat ing panembah ingkang tansah kinabekten. Kujuk sang yaning para tamu kakung sumawana putri malikinipun dumateng panjenipun keluarga ageng almarhum Bapak Gunawan sanipun Ibu Rukmini ingkang saking tlatah Tangerang ingkang sunubing pakurmatan. Amit pasang aliman tapi mugitini benong sesikum yang tulak sari. Didigi karono kawulon sampun kemawantun semana kematur ngaduk wonten ngarsa panjenengan sami. Boten nopo kawula ngingirangi subasita minggahipun dateng tata trapsiru. Dedeki karena aurat budi dawuh timbalan pun panjenipun Bapak Mino sarimbut Ibu Maniem. Kini hajat jeri pinongko jejering pambiworo ngaturakan urut roncane ngadi coro parikian prasojo wonten ratri kalangan semangki. Dedeki karena panjenipun Bapak Mino sarimbut Ibu Maniem sampun keparang jumangkahane tepi darmane ngasepuh. Margya suto amewo siwi kenyo siwi pun ingkang ngasilih diah ayur ropeni novitasari ingkang pamadya ingga wuswane mangkat di coro parikian prasojo wonten ratri kalam sangki kali saking rupito nirboyo nirwikoro lagu rupi sebukan duun kalau diharakan kunjakan ras puji syukur wonten kasanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi adi coro wonten kalengan samangki purwa madya ngetes wusono tansah kesempatan tebih nirbaya nirwikara. Dosa geng perenggah kagung sawan putri muri rancek pun adi coro langkung rumiyin keparung kelengotarakan menggah urut ronceneng adi coro balikian. Binurwakan wijiling serat mojo pinanganten putri negini Mas Ayu Feni Novitasari ingkang keparang kakanthi wonten madyaning sasana parikian sinten tongkang keparang hangandi sanggembane tindeng serat mojo pinanganan putri didhikih panjenenganipun Ibu Siti Rohani kalian Ibu Nuryati adicara ya kalajengaken sawanipun putra pinangantian kakung saking Wispa Palremen kakanthi wonten madyaning sasana parikian ingkang ing wengki kepareng hangan diputra pinangantian kakung nggih panjenipun Bapak Usup menapa dene Bapak Rustanto adicara ya kalajengaken adicara lung tinampen nenggih adicara serah tinampen sinten to ingkang kepareng badhe medhar pangandika wasrah saking panjenipun Ibu Rukmini. Dedi kembang kibadi kasarir panjenipun Bapak Sutrisno paripurna adicara pangandika pasrah ya kalajengaken panampi pangandika pasrah saking panjenipun Bapak Mino sarimbut Ibu Maniem ingkang kembang kibadi kasarira bebendeling padukuan banaran mikidurgih panjenipun Bapak Praitno wadidi jubinipun panjenipun Bapak Praitno ingkang jinajaran panjenipun Bapak Sardianto menawa dene Bapak Paryanto adicara kiyo kalajengaken pangging putra pinanganten sarana tangkep asto
ingkang kepareng badhe pratitisaken dhumateng panjenenganipun Ibu Juru Pratitis nenipun Ibu Gendis. Adicara giya kalangajengaken, adicara kerubungan jangkep. Paripurna adicara kerubungan kalajeng adicara pangabekten ing ajero sungkeman. Sagung berenggah kakung Sumara Putri, paripurna ing adicara pambudutan gambare mangke, pratondo sampun paripurna adicara bagian prasaja. Wonten ratri kalangan samangki pertondo yekti adicara sampun paripurna lamunto sirat mojo pinangantian sekalian sampun kabudol kakanti wonten wiwaraning pawahaning kasa perungu tapakan kondoripun poro tamu minulio sagung rutamu kagung sewan putri ingang sinobeng pakurwatan mengatakan megah urut ronceng adicara parikian prasojo wonten ratri kalangan samangki mawantu wantu panjuan kulo konjuk sang janing poro tamu mukitan saseka nolengganikan di mardu semartikan yang menggalih Inggo paripuraning adi coro bargian. Nuh. Sagung berenggah kagung Sumana Putri, didinggi habis saking gemeni wekdal, so sasono busono kalian sasono bargian, ingkang sawetawis tebih. Keparengo kawula hamur wakani wekas lekas yang sedia tomo ngantur akan urut ronsen yang adicoro rumah bating wanci ingkang tetilo sampun manjing wiworo nedahkan tabuh pitu langkung tigang doso menit ikan beri kokatur dumateng panjenipun Ibu Siti Rohani monoput ini Ibu Nuryati keparengo jengkar saking papan palenggan tumuju wonten ing sasono busono ingkang seperlu hangan di putra pinangantian putri muter madyan yang sasono parikian kalaksanan yang sedio kasembahaken dumateng panjenipun poro poro ingkang piniji didiki dumateng panjenipun Ibu Gendis kepareng merati tesaken tumang paing adicara badhe sowanipun putra pinangantian muter madyan yang sasono parikian sepeda balik ngambil atur dumateng panjenipun Ibu Siti Rohani menopo dini Ibu Nuryati doyo-doyo kewala putra pinangantian putri kakanthi wonten madyaning sasana parikyan dadi kawit saking wanci ingkang sampun tetilo nedhaken tabuh pitu langkung tigang dasa menit ingkang widiko kalaksanan yang sedia kasembahaken dumateng poro-poro ingkang kapiji hangayai jejiban Didiki seminar paling ngambil atur di tempat yang dipun Ibu Siti Rohani menobotin Ibu Nuryati Bopili sampun rampit samu kawisipun putra pinangantin doyo-doyo kewolo kakan timon termatian yang sasono barikian Wijiling Sriat Mojo, Pinanganten Putri, Sinubagio, Ungling Ketawang, Puspo Warno, Semoga Nuhun.
Awis tinggal saking ketepene lamun to jerat mojo pinanganten putri. Nengini Mas Ayu Roro Feni Novitasari. Ingkang sampun kepareng kakanthi saking wispo. Sasono busono manjing wonten sasono parikian. Sinten tengkang keparang hangan ditindeng seret mojo pinangan dan putri didiki penjenipun ibu Siti Rohani menopetin ibu Nur Hayati. Lon-lonan tindeng seriat mojo pinangan dan putri negini Mas Ayu Feni Novitasari. Hangagem busana nut satataning budaya adat agami ingkang riyasuk. Hangagem ijab jejunduk uncen-uncen sekar melati. Kumlewer maripiting jojolamun tinondro pindo taksoko mulut. Dasar kenyusulis tiang warni kasembuh pengageman kang sarwedi saya wimbuh kasulis tianing sang diahayu. Lon-lon nantin daing sirat mojo pinangan dan putih negini Mas Ayu Roro Feni Novitasari. Sapecak mangu sapecak tumungkul meratelakan lambun to sirat mojo pinangan dan putri kolong mangsa dipun iwe timur inggo hakir dewasanipun dipun kegulang dipun leliting dining romo ibu wonten reh toto kasusila pare melom boten nomo mokal tindeng sirat mojo pinangan dan putri tansah nangenaken wonten reh subo sito. Saya dangu tindeng sirat mojo pinangan dan putri nenggini Mas Ayu Feni Novitasari. Sampun handungkap ungguan kang tinuju. Daya-daya sirat mojo pinangan dan putri giyo kalenggah konten ing sasono pinajang. Kalenggahaken wonten ing sasana pinajang hangrantu laksitaning adi cara candhaipun. Hanggonoraras lenggeng serat mojo pinanganten putri dupi hangrantu laksitaning adi cara. Lulus rajo tinteng serat mojo pinanganten putri wonten ing sasana wargian. Dedigi karono gemene wektel daya-daya kewala keparenga ngaturaken urut rencaning adicara. Adicara ingkang kok kalih niki suwanipun putra pinangan tiyang kakung saking Wisma Palerman kakanthi wonten madyaning sasana parikyan ingkang kalajenganipun badhe kawontenaken adicara lung tinampen gadhi cara serah tinampen. Katur dumateng panjenenganipun Bapak Usup menapa dene Bapak Restanto. Daya-daya kewala putra pinangantian kakung kakanthi wonten wiwaraning paiwahan. Mbok bilih gending saged kasuwuk kagantos ungeling ladrang wilujeng. Karana dicara badhe kalajengaken adicara lung nampen katur dumateng panjenenganipun Bapa Prayetno. Keparenga jumeneng wonten wiwaraning pawehan majeng mangidul ingkang jumenipun panjenipun Bapa Prayitno keparing badhe nampi pangandika pasrah dinajaran panjenipun Bapa Sardiyanto menotini Bapa Paryanto ikar budiku katur dumateng panjenipun Bapa Prayitno keparenga jengkar saking papan palenggahan jumeneng wonten wiwaraning pawehan majeng mangidul karana adicara giyo kelajengaken adicara lung tinampen. Dumateng panjenenganipun Bapak Usup menapa dene Bapak Restanto
Semoga lajeng kewala putra pinangantian kagung kakandhe wonten madyan ing sasana Bargen. Ingkang kadhereng panjenenganipun Bapa Sutrisno ingkang minangka tetuwang gari lampah kepareng badhe hamedhar pangandika pasrah. Semoga di bantuan ini pun Bapak Usup merupati Bapak Ristanto Daya-daya kewala putra pinangantian kagung kakadhe wonten wiwaraning pahewan karana adicara badhe kalajengan adicara long tinampen kangge adicara serah tinampen sapanjenipun Bapak Sutrisno ingkang ngemangke badhe sulistaryo panjenipun Ibu Rukmini ingkang kepareng badhe hamedhar pangandika pasrah kepareng ngahangan di putra pinanganten wonten sasana Wargian Sagung perlenggah kagung sawan putri awis tinggal saking katepian lampun tos seriat bojo pinangantian kagung nengganak mas bagus yo piruki kusuma ingkang mijil saking wismo palerman kakanthi wonten madyaning sasana Parigyan sinten teng kapareng hangan ditinteng serat mojo pinanganten kakung dudiki panjenipun Bapa Supenapa dene Bapa Ristanto karono adicara gya kalangajengaken adicara lung tinampen ing adicara serah tinampen karono panjenipun Bapa Prayetno ingkang minangka sulih sarira panjenipun Bapa Mino sekalian Ibu Manium sampun kepareng pinarak jumeneng wonten wiwaraning pawiwahaning kasaperlu badhe hanampi atur pangandika pasrah saking panjenenganipun Bapa Rukmini didhigi sagung perlenggah kagung sawan putri adicara lung tinampen kaji serah tinampen karana samput rampit samukawisipun atur dumateng panjenenganipun Bapa Sutrisno mangka tetuwanganing lampah panjenenganipun Ibu Rukmini ingkang kepareng badhe hamedhar pangandika pasrah. Karana wanci ingkang piniji sampun tumapak, semoga nuwun sasana swasana katur wonten karsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyil 'adzim. Amma ba'du. Hadrotal mukaromin, dumateng para alim, para ulama, romo yai, dumateng mas masayih, dumateng ustadz-ustazah, dayanipun ingkang kawula taati, ugi ingkang kawula sanggemi menggah dawuh-dawuhipun. Dumateng para minisepuh, aji sepuh, Bapak RT, RW, Bapak Lurah, dayanipun ingkang kawula hormati, ugi ingkang kawula mulyakaken.
dumateng sahibul hajah panjenenganipun bapa minoso ibu maniyem sak keluarga sedaya ingkang kula hormati ugi ingkang kula mulyakaken dumateng para undangan sedayanipun ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala khususon dumateng pinanganten kekalih yang selalu berbahagia ingkang kula bahagiaken ingkang sepindah semoga tansah sareng-sareng kula dherekaken muji syukur dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulin alhamdulillahi rabbil alamin dinipun apa kula sapanjenengan sedaya wekdal ing satmenika tasih pinaringan nikmat taufik hidayah sainayahipun sehingga wekdal samenika saged makempal silaturahim wonten dalemipun bapa minamriki kanthi kawontenan wilujeng boten wonten alang asetunggal punapa amin ya rabbal alamin kabeng kalipun rahmat sallam mugi konjo kita aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten tarbiyah maunah mergi ngang leres inggih menika syariat tuntunan agama Islam mugi-mugi kemawon kula sopan sedaya tangsa angsal syafaatipun awit ing donya niki ngantos dinten yaumul kiamah amin ya rabbal alamin sadherengipun kalung aturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng pranata dicara anggenipun maring wekdal dumateng kawula mugi-mugi wekdal ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula saged kawula manfaataken kanthi sae-saenipun ing mriki kawula kumawantun cemantaka wonten ngersa panjenengan sedaya kawula minangkani sesulih saking panjenengan Ibu Rukmini sak keluar sedaya ugi saking rencang-rencang penderek pinanganten kagung kala aturaken bilih lampah kawula awit saking Tangerang Jakarta ugi keluarga saking Jawa Timur nggih menika leresipun Desa Maron Kecamatan Kademangan Kabupaten Blitar Jawa Timur alhamdulillahirabbil alamin berkat donga barokah panjenengan sedaya tansah pinaringan welujeng boten wonten alangan setunggal punapa sasampunipun dumugi dalem mriki sanget ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dene punapa tansah dipun paring panghormatan arupi palenggahan ingkang sekeca menggahipun pasugatan ingkang sajak edi lan peni ingkang tansah ngresepaken manah kawula sak rombongan kawula sak rombongan boten saged bales punapa-punapa anamung saged donga mugi-mugi Gusti Allah tansah paring piwales dumateng bapa mino sak keluarga sedaya arupi amal kesaenan sehingga saged manfaat awit ing donya niki ngantos dinten yaumul kiamah salajengipun saged manfaati dumateng pinenganten kekalih mugiya dados pinenganten ingkang tansah adut runtut dados kaki-kaki nini-nini akhiripun dados keluarga ingkang ayem tentrem dados keluarga ing sakinah mawaddah warahmah lan mugiya benjang gadhahi putra utawi putri ingkang sholih wa sholihah ingkang tansah manut dhateng tatananipun tiang sepah toa dhateng Allah toa dhateng Rasulullah migunani dhateng nusa lan bangsanipun amin ya rabbal alamin sajatosipun Ibu Rukmini nggih menika ugi andherekaken lampahipun pinanganten kagung ananging panjenenganipun boten saged matur piyambak keranten saking bombong bingah manaipun keranten putranipun sampun kaleksanan ijab kabul kaniwulijeng mila panjenenganipun ngautus dumateng kawula supados menika amasraken ingkang putra ingkang paring asma nggih menika Yopi Rukki Maulana kanthi ucapan bismillah alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kaula pasrahaken kanthi samudayanipun kaula pasrahaken kanthi jiwa lan raganipun kaula pasrahaken dumateng bapa mino sak keluarga sedaya khususon dumateng pinanganten putri
ugi menggaipun dumateng sanak kandang tanggi tepalih anggenipun nggih menika sesrawungan kalaturaken nak yobi menika ketawisipun nggih sampun dewasa sanget ananging piyambakipun menika dereng ngertos napa-napa masalah omah-omah mugi-mugi yo saged ketampi kanthi suka renanipun penggalih mugi-mugi saged ketampi karangkuh kerengkul kados putra piyambak mboten dibenten-bentenaken antaranipun putra kalian mantu. Selajengipun mbok bilih kaula sak kanca menika sampun cekap anggenipun anten paripurna nipun ajeng adicara kaula sak rombongan badhe nyuwun pamit wangsul mbok bilih wonten kekiranganipun anggenipun sowan ngabiyantara dalem wonten suba sita tata krama ingkang kirang prasaja menggaipun keluarga saking bapa mino sak sedaya kalau nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun pribadi mbok bilih wonten kekiranganipun kekilapanipun anggen kula matur mulai awal ngantos akhir kalau nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah ihdinash shirotal mustaqim wa afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toto titi titis terang wijang terwoco atur pangan diku pasrah saking panjenipun Ibu Rukmini monggo sabun kasarya panjenipun Bapa Sutrisna yang menika toto anggen ing lampah sagumbra lenggah kakung semana putri karong nunggu menewadil doyo-doyo kebolo kepada kula ngaturakan urut-urut yang adit surut calipun ini panampi pandiko pasrah jadi panjenipun Bapa Mino sekalian Ibu Maniem ingkang badhe kasarya panjenipun Bapa Parayitno katur debat panjenipun Bapa Prayitno semoga nuwun sasono swasono katur wonten ngarsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba. Nggih kula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang tansah kinabekten. Kunjuk dumateng panjenenganipun para tamu kakung seputri ingkang tansah kawurmati. Utaminipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapa Sutrisna ingkang pinangka sure sarira saking danipun Ibu Rukmini dalasan sak pangombyongipun ingkang tansah kawula bekteni. Amit pasang talinan tabik linepatno saking tulak sari tinebihno saking siku dendering jawata awit ing mriki kawula kaparang adek wonten ngarsa pinang sekalian ateges ing mriki kawula mboten ngirangi tata akrami nanging awrat saking awratipun kawula pinangka tilananging basa saking dalipun Bapa Mino sekalian Ibu kepareng hanambi pasrahipun penganten kakung inggih menika Sekar Cepaka Mulya ingkang awujud pun bagus Yopi Ruhi Kusuma putra kakung saking danipun Bapa Gunawan almarhum Ibu Rukmini ingkang saking laladan Jakarta. Ngisadarengipun ing mriki kawula kepareng hanambi langkung rumiyin sumangga mboten kesupen tansah kita ngunjukaken raos bersyukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Las lan Maha Asih. Mbabile katitik wonten ing rikalanggan dalu punika panjenengan sedaya telasan kula taksih pinaringan kabekas warasan
pinaringan katentreman saengga saged ngajangi pargyan prasaja wonten ing dalu menika kanthi rahayu mboten wonten alangan setunggal punapa. Allahumma amin. Kunjur mateng panipun Bapa Sutrisno ingkang tansah kula hormati. Ing Kanjeng kula wau sampun kepareng matur kathah. Ibaratipun samendang datan karempit sampun cetha, sampun tatas. Pramila ing mriki kawula mboten badhe ngambali malih aturipun jalanipun Bapa Sutrisno. Ana mangke wolo kawula pinangka panampi anak Mas Bagus ya piru ki kusuma. Kawula pinangka wakil saking keluarga ageng pinanipun anak Angger Nopi Nopitasari putra putri saking pinanipun Bapa Mino Ibu Ibu Maniem. Kula tampi kanthi asta kalih anak Angger pun Bagus ya piro ki kusuma ing dalu menika ndadosaken bingahing manah pinanipun Bapak Mino sekalian Ibu awit menika miturut adat widi widono ingkang taksih lumampah wonten ing padukuhan dusun Banaran Diki mbok bilih ijab panggih ing samangke badhe pun leksanakaken. Awit saking menika sepindah malih kunjuk dhumateng lanipun Bapa Sutrisno kula pinangka wakil saking danipun Bapak Mino sekeluarga matur nuwun sanget wontene panjenengan wedal dalu menika sampun kepareng ngelarapaken sekar cepoko saksele ingkang awujud pun Bagus Yopi Roki Kusuma. Awit saking menika mbok bilih panjenenganipun Bapak Mino sekalian Ibu anggenipun nampi rawuh panjenengan kirang nuju prana sedaya minggahipun palenggahan pasugatan sedaya kirang nuju prana dhumateng panjenengan sak rumbungan lantaran kula panjenenganipun Bapak Mino sekeluarga nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Mbok bilih makaten anggen kula atur panampi wonten kirang langungipun pribadi kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Cekap semanten ugi mbok bilih ing samangke penganten sampun kalenggahaken ngiras pantas atur pambagi wrejeng. Ngoten nggih Bapak. Makaten akhiru kalam bila walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purwomadya wusana sampun kesempatan kados disebut dadi cara lungti nampingan dicara serah tinampin. Ingkang kedah menika katur dumateng panjenenganipun Bapa Sutrisno kepareng pinarak lenggah wonten papan sakawit. Ugi panjenipun Bapa Prayitno menapa dini Bapa Sardianto menapa dini Bapa Paryanto keparenga pinarak lenggah wonten papan sakawit karana adicara badhe kalajengaken adicara panggihing putra pinanganten sarana tangkepasto. Ikare menika katur dumateng panjenipun Ibu Gendis keparenga mratitisaken tumampahing adicara panggihing putra pinanganten sarana tangkepasto. Katur dumateng panjenenganipun Ibu Siti Rohani menapa dene Ibu Nuryanti keparenga hanjengkaraken putra pinangantian putri kakanthi wonten ing sasana panggih. Kaleksanane sedaya kasebaken dumateng para-para ingkang pinici hangayai. Panggihing putra pinanganten lamun Cinandra Pindha Cantoko munyaing wari. Semoga nuwun.
Dumadumpanipun Bapak Usup menapa dene Bapak Ristanto keparenga putra pinangantian kakung kakanthi wonten ing sasana panggih. Wus dumugi wahyaning mangsa kala dumawaing pepeten ana sipat ing Gusti ingkang ngasipat jalu lawan wanita kang nedhane tepi jejering gesangan se alaming bebrayan inggal negeri Mas Ayu Roro Feni Novita Sari kalairan Mas Bagus Yopi Ruki Kusuma ingkang wonten titik kalenggan samangke kapanggihaken nut catataning budaya adat ingkang tasih lumampah wontene padukuan banaran tasih arga jati sarana sinten ingkang kapiji minangka juru pratitis nedhi panjenenganipun Ibu Gendhis panggihing putra pinanganten sarana tangkep asto Toyodo Seret Mojo Pinanganten sekalian Gyo Sining Pan Sindur Dining Ingkeng Bopo Pun Bopo Mino Hanggindong Hambopong Putro Pinanganten sekalian sinten to ingkang tansah tresna tuhu nderekaken tindaking Bapa Mino dupi anggendhong kang putra pinanganten sekalian dening panjenenganipun Ibu Maniem ingkang tansah mamayungi tindaking putra pinanganten wonten ing sasana pinajeng londonan tindaking Bapa Mino sarimbit Dupi hanggindong hambopong ingkang putra handung kep ungguan kang tinuju Daya-daya seret mojo pinangantian gyo kalenggakan putan ing sasono pinajeng kalajengaken adicara bobot timbang dumateng panjenipun Ibu Gendhis keparenga mratitisaken tumapaing adicara bobot timbang Mugi wonten keparingipun Bapa Mino pinaranggah wonten sak tengah-tengahipun putra pinanganten. Dumateng panjenenganipun Ibu Gendhis keparenga mratitisaken tumapaing adicara bobot timbang. Panjenenganipun Bapa Mino keparenga pinaranggah wonten sak tengah-tengahipun putra pinanganten. Ingkang saperlu badhe hanguningane boboting swasana kepareng badhe hanguninganing boboting swasana ing antarane putra mantu lan putrane dewi pranyata sampun jumbuh sampun trep boboting swasana tanpa beda antaraning putra mantu lan putrane dewi sedaya badhe karengko sami paripurna dicara bobot timbang gya kalajengaken adicara kerubungan jangkep ingkang dumados saking adicara kacar pokoyo dahar kembul sarta ngunjuk tirta kang mawa rasa
adi coro kacar kucur tompo koyo murih boten tumpang soh adi coro samangki kepar ngebun panjenipun ibu gendis nedege adicara dahar kembul daros ngarane kembul sesarengan sakwosnya manunggal ciptoro selan kasaring sriat mojo pinanganten pinesti dadi jatuh kerawaniru paripun adicara dahar kembul giyo kalajengakan adicara ngunjuk tirto kang mawaroso ngunjuk tirto kang mawaroso ingkang sajuga rasipun legi ingkang sajuga rasipun pahit pralambetanipun sawosya lelumban wonten mati ading beberan agung sirat mojo pinangan tian sekalian saliring pakarti ingkang bedili nampan kedah rinausaken langkung rumiin endito sing legi lan endito sing pahit sampun handung kaparipun adicara kerubungan niki adicara giya kalajengaken adicara pangabekten ing adicara sungkeman karo nurut satatening budaya adat ingkang tasih lumampah wonten ing Surakarta adiningrat bilih ingkang putra beri sumung kemoten ngarsanipun Rama mudhun dipun keparengan ngastra wastra ingkang lumit kali berikut nyuwun gungan tempat yang panjang pun bopo prayitno ingkang menengko bebundeling padukuan benaran wiki kepada kau jengkar saking papan palingkan ingkang saperlu ngelolos duwung ingkang pun agem putra pinangantian kagung adicara badhe kalajengaken adicara sungkeman niki nyuwun pangapunten parandene adicara kacar kucur tapa kaya katemben kewala kaaturaken dening ibu juru pratitis kawis tinggal sirat mojo pinangantin kakung wis jumeneng astoti lam lampus isi was ketos polowijo kawa artur teceh sekar monco warni pralampitani pun jejaiban kakung kedasung guna kaya ing pakarti dumateng pawestri Toyodo Sirat Mojo Pinangantan Putri Ningi Mas Ayororo Feni Novita Sari Hanampi Singkang Roko Bebasan Samendang Boten Boten Ningkang Marebil Ngemu Pralau Into Jujibani Pun Pastri Kedah Sakit Rumat Gemi Setiti Lan Ngati-ati Paripurna tepi wusana bising karoko sirat mojo pinangantian giyoso wonten kasanipun Rama Ibu pangajaping sedya duh Ibu sawetawis peparingipun karoko kula kintunaken wonten karso panjenengan sami mbok bilih mangke sak wanci-wanci kula betaken kula suwun malih adicara kerubungan sampun paripurna giya kalajengaken adicara pangabekten ing adicara sungkeman panjenipun Bapak Prayitno kepareng lolos duwung ingkang pung ajem putra pinangantian kagung karena adicara kalajengaken adicara pangabekten Ibu juru pratitis mugi kepareng pratitisaken tumapaing adicara pangabekten adicara sungkeman Wadiri sungkeping putra pinanganten sinubagyo rarepen sawetawis kinadya hangamene wekdal katya asin dalarasane ngati
kang putra sajuga. Tumetes deres waspane tanak wawajroning kalpu ngondo ondo rasane kali alon ngandikan niro adung ger anakku wosun tompo sungkemiro muga-muga antuk swing yang widi ngoni raja jodha pawalingku aja kang silali anggonira mangun bale wisma atut runtut sakarone ngedohna tukar patu tansah sabaring ati kuat nompo panandang tan gampang amuto tatiyo topo tulodo huripi roh migunom ring sasami hayu hayu pi Sagoro lenggah kagung sewane putri para wadya wusana sabar kasambatan kadhi sembuto ati cara pangabekten ing ati cara sungeman. Dedegi ati cara badhe kalajengaken ati cara pambundutan gambar. Karana pambyawara dereng pikantuk seratan saking keluarga sinten ta ingkang kasuwun ambar kaido mateng putra pinanganten. Lumantar kablut gambaripun secara jejawilan kewolo. Secara jejawilan kewolo kawiwitan keluarga ageng panjenengan Ibu Rukmini telesan keluarga geng saking Tangerang kawula suwun hambar kae dumateng putra pinanganten lumantar kabrut gambaripun secara gilir gumanti murih rancakipun adicara kasembangan dumateng para-para ingkang keparing badhe hambar kae
Wadidik keluarga ingkang saking atmojo pinangantian kakung sampun paripurna ing mangki kalajengaken keluarga geng panjenipun Bapa Mino sarimbit Ibu Maniem. Ingkang menika murih mboten tumpang soh adicara pemberotan gambar. Dumateng panjenipun Ibu Juru Pratitis nyuniki panjenipun Ibu Gendis. Kebarengan meratitisaken tumapaing adicara pemberotan gambar samangki. Dedi sinambi angrantu laksitaning adicara pemberotan gambar. Kinarya miyak sepening swasana bargian dumateng kadang-kadang juru pita swara kepara ngatur langan ingkang jumbuh kelan swasana bargian wonten kalangan dalu menika semoga nuwun. Pamintaku nimasito ase ato runtungan kok piambaan mas oke, mboten gadah gandengan ta mas jomblo mesti ya jomblo mesak janji kuele sumedhot ras ing tias ing so singson marsapa sinaksenan bumi Ngantenipang dan
Semun maaf. Lagun wiyin pemberitaan gambar kawitan saking keluarga ingkang saking Tangerang. Sinten to kang kepareng badhe hambakai dumateng putra pinanganten lumantar kapundhut gambaripun babar pisan wanci kula sumanggaken karana pambiwara mboten pikantuk seratan saking keluarga Atmojo pinanganten kagung. Mbok bilih mangke keluarga saking Tangerang sampun paripurna kalajengan keluarga ageng panjenipun Bobo Mino. Aji saking Blitar, saking Tangerang nyembangaken keluarga ageng saking Atmojo pinanganten kagung kasumanggaken kalau sumarang berkahi ingkang mangke mbok bilih sampun paripurna keluarga saking Atmojo pinanganten kagung kalajengaken keluarga ageng Atmojo pinanganten putri sinten to kang kepareng badhe hamberkahi dumateng putra pinanganten lumantar kablut kamaripun babar pisan wanci kula sumanggaken. Semuanya buatan tumpang suat ditur semangki kakun panjenipun ibu gendis keparang merati desa kentoma ting adi coro pamrutan gambar kalanak sananing setio kasembagan semoga nubun. Dedegi kujusang janin perlenggah kakung sungan putri ingkang mahabuk berbuti termu kardoh hangemeni wektel dedegi pikantuk panjawil saking tetuang ganding padukuan banaran yang beriki keparek badi kawantanakan adi coratur pambagyo yuwono kunjuk sang janin perotamo minulyo ingkang minungku sulis tari panjen pun bopo mino ingkang badi kasiro panjen pun bopo retno ikan berikau katur dumateng panjenipun Bopo Praitno keparengo jengar saking papan palanggan keparingpun setiatur pambagia yuwono konjuk sang janing porotamo minulio kalesan edio kasembakan dumateng panjenipun Bopo Praitno wanci sawetaipun kawulo semanggaken semanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sewilasaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih ambabar daya pangaribawa mugiya kacikna wonten ing saklebetipun kalanggan dalu menika purwa madya wasana lulus kalis ing rupeda. Amin. Kabanuhun kunjung dumateng danipun para pepunden, para pinisepuh, para sesepuh ingkang sampun anggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang sampun poning pemawas lebda ing pitutur ingkang tansah kawlebekteni. Kunjung dumateng danipun para alim ulama ingkang rinten dalu sinanding kitab suci nipun ilahi ingkang tansah kinabekten. Kunjuk dumateng pilanipun para pangemban pangembating desa ingkang pinangka pinuntun saking warga ingkang tansah kawula bekteni.
Kunjur mateng lanipun para tamu kakung seputri ingkang tansah kaluhurmati. Mboten kata lumpen kunjuk dumateng lanipun para kadang kawerdo tumaruna ingkang pantes tilurat saring gati ingkang bagya mulya menapa dene ingkang katresnani. Nggih saderengipun ing mriki kalo nyuwun pangapunten awit ing mriki kawula kepareng adek wonten ngarsa panjenengan sedaya. Aurat saking auratipun kawula pinangka sure sarira saking dalanipun. Bapak Mino sekalian ibu kepareng hangataraken pambagya wilujeng. Nggih saderengipun ing mriki kawula kepareng matur wonten ngarsa panjenengan sekalian. Boten kasepen semanggulun langkung rubiyin kawula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur. Wonten ngasaripun Gusti Allah Subhanahu wa taala mbok bilih katitik wonten ing dalem menika. Panjenengan sedaya telasan kula taksih pinaringan kabekas warasan saengga saged ngajangi pargan prasaja wonten ing dalem punika kanthi rahayu mboten wonten alangan setunggal pun apa Allahumma amin. Wadene atur yang sepisan panjenenganipun Bapak Mino sekalian ibu ngaturaken sugeng rawuh para tamu kakung saputri sumangga kawula aturi lenggah kanthi mardu matur kali saha ngrahapi sugata ingkang sampun kalatesaken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kalajenganipun wondene ingkang dados ujebipun janipun Bapak Mino sekalian ibu wonten ing dalem menika sampun kepareng netepi darman tiyang sepuh inggih menika kepareng emah-emahaken ingkang putra estrinipun Roro Ayupun Feni Nebitasari putra kakung saking lanipun putra estri saking lanipun Bapak Mino sekalian ibu maniyem sampun kepareng jinatukrami kalian anak Mas Bagus Yopi Ruki Kusuma putra kakung saking danipun Bobo Gunawan almarhum Ibu Rukmini ingkang saking lalatan Tangerang wondene ijab kobul saking petugas KU Kecamatan Jayasirana sampun kelampahan kala wau kirang langkung jam gangsal sonten ugi sampun kelampahan ugi ijab panggih nembe kewala kalaksanan awit saking menika panjenenganipun Bapak Mino sekalian ibu ing dalem menika mawantu-wantu nyuwun donga pangestunipun prawastanipun mugia katujokno dumateng penganten sekalian anggenipun ngancik wonten ing salebetipun bebayan inggal kulau satemah penganten sekalian sageta sembodo ingkang sami sinedya sageta jumbuh ingkang sami kinayuh mugia sageta dados keluarga ingkang sakinah mawadah sawarohmah Allahumma amin. Panjenenganipun para tamu kakung saputri ingkang tansah kula hormati wondene panjenenganipun Bapak Mino sekalian ibu anggenipun gari kajat menika sampun karantam karancang dangu kanthi tirik-tirik wondene dumugi ngati menika taksih kathah tuno tukawin mutuindak saking menika sepindah malih sedaya kekirangan lantaran kula pilihanipun Bapak Mino sekalian ibu nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun para tamu kakung saputri ingkang tansah kula hormati mbok bilih pilihanipun Bapak Mino sekeluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kirang nuju prana anggenipun caos palenggahan anggenipun aruh rengkuh suguh sedaya kalau kathah kiranipun
lantaran kula panjenenganipun Bapak Mino sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Para tamu kakung saputri ing tansah hormati, sumangga panjenengan sekecakaken anggenipun lelanggahan sinambi Hang Rahapi Sugata ingkang sampun kalatesaken saha sinambi atur pangandika ingkang sak keparengipun. Mugia saged hanenggani ngantos paripurnanipun pahagyan prasaja wonten ing dalu menika. Mbok bilih makaten anggen kula atur pambagya wilujeng kirang teteh tetembungan kawula kirang runtut anggen kula nata basa swina malih. Mbok bilih atur kula ing ajeng kala wau kathah ingkang mboten ujubrana dumateng para tamu sedanipun pribadi kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Pinongo pepet puput soho pepuntoning atur kawula jaya jaya wijayanti rahayu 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 ingkang sami pinanggih. Akhiru kalam bila tebek walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Para madyosana sampun kasempatan kados semboto. Atur pambagya yono saking panjenipun Bapa Mino mongko sampun kasarep panjenipun Bapa Prayitno ingkang minangka bubdhil padukaning panara mriki. Sagung perenggah kakung sawan putri adicara sampun handung kaparipurna. Pratandha iki adicara mangke sampun paripurna lamun ta criyat mujo pinangantir sekalian. Sampun kakanthi wonten wiwaraning pawiyaning saperlu ngutapaken kunduripun para tamu minulya. Ingkang mriku sinambi ngrantu paripurna ing adicara. Mbok bilih keluarga saking panjenenganipun putra pinanganten putri ingkang kepareng badhe hambar kae foto sesarengan kalian putra pinanganten babar pisan wanci kula sumangaken dumateng panjenengan. Semoga nun kinarya meyak sepening swasana dumateng kadang-kadang jurubito soro keparung atur lalangan ingkang jumbuh kalian swasono. Nuwun.
matur panjenengan sedaya Bapak Ibu para tamu. Semoga pun terhapikan raos nomor 3 samaripun katur saking amuga di semono. Ibu-ibu ngesaken kuburan meh ambleg. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke ditenggo nggih, Ibu. Nggih, khususan ampun khusus. Ampun wonten riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Terus aku mau dingenene, Mas, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok, Bu. Wo leh masak. Lah mirip tukang sayur. Lah masake nganggo kompor, kompor sing nganggo bluduk ngene wis. Kamu ini modern. Tidak apa-apa, monggo diatur ke. Pun ratus ke. Siap. Ada bekalati siap, ada. Sagumbrang kakung sang putri adicara sampun untung kaparipun. Pratandha iki adicara paripurna lamun to sirat waja pinanganten sampun kakanthi wonten wiwaring bayiwahan. Ing sabar kota pakat kunduripun para tamu minulya. Katur dumateng panjenenganipun Ibu Siti Rohani menapa dene Ibu Nur Hayati
keperluan jangkarakan putra pinanganten kakanti wonten wiwarani paiwani kasa perlu ngotapakan kunduripun protamu menulio ingga kaderakan porowat dan yang paiwani didiki tindai ceret mojo pinanganten sekalian lamun sinondro galiungan lampai Sagung renggah kakung suman putri Purwabat Dio Wusono sambut kesempatan kari sebut pengging putra pinanganten wonten ratri kalana semanggi lumantar kula panjenipun bapa mino sarimbet ibu maniyah ngaturaken pamaten nuwun ingkang tanpa pepedhan kunjuk sang janing pertamu ingkang sampun kepareng-pareng berkah panjurung pamuji suci dumateng putra pinanganten mugi anggenipun wonten madyaning bebarengan agung tansah inayan dening Gusti pinaringan ayam tentrem sembuting ajun ojumbuh ingkang sami binaya ingkang ajukipun tetes keluarga ingkang sakinah mawadah tuen warah lebatar kulo gipan jadipun bopo mino saribit ibu nyunum pangapun teningkang tanpa binan korono panampi rawuh panjenengan putih kekirangan samu kawis semua bagaimana ingkang lejane pun kulo ingkang kapit jemratiti sekentum apa yang adit soro parikian Bobi langgin kula ngaturaken urun-urun jeneng adicara bebasan lompat kiteng kirang toto kirang tisti kirang titis. Kula nyuwun agung samudra pangsam. Kanthi padha purane katur kula, semoga sampeyan santi jaya jiwa rahayu. Ayu rahayu ing sami pinanggi. Billahi taufiq wal hidayah warida wenayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bobilih keluarga saking panjenengan putra pinangkatan putri ingat tasih kepareng badhe amrekai dumateng putra pinanganten lumantar kablut gambaripun wanci kula semanten nuwun nuwun matur nuwun.